contoh ana adzan be wong Islam sing krungu respone dhewe-dhewe to nggih. Hayya 'alas shalah langsung mangkat ring warung. Mbung bocah iki aneh Pak Lurah. Jam 3 bengi HP muni getar tok krungu adzan banter ora. Mriki nggih sami. Oh nek nggonyong ora Bu. Nggonyong ku hebat 5 wektu mulai asar, maghrib, isya, subuh, beduk mesti nang masjid. Paring kolah kebelet. Kecrek nang keramik simbah kuwi mau. Mantune wadon, ya Allah pidatone hebat. Mas, weruh apa matamu? Ya Allah Mas, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pesing kabeh Mas, ya Allah, ya Allah, ya Mas. Ya Allah Mas, Mas istighfar Mas, istighfar. Ya Allah ngatani simakmu iso aku jel pengene mati bae Mas. Aku pin gawe omah lampu utang-utang karo tangga karo bolo. Meh dadi simakmu nang kene pesing kabeh. Pokoke koki Mas, ultimatum Mas. Angger simakmu nang kene, aku sing lunga. Oh, pake wong lanang ini pilihan kowe kira-kira milih ndi? Bojo apa wong tuwa? Bojo apa wong tuwa? Prek prek prek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rasyidin sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum thumma ila hadrati jami'i man jahada fi ikla'i dinil Islam fi hadil buq'ah hadil qaryah khasihim wa amihim liridho illahi ta'ala wa li husuli maqasidina wa li tahsili matlubina wa li taisiri muradina wa li qadai hawaijina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahya qulubal mu'minin binurin nabiyyi syafi'il anam alladzi akhrajana minadh dhulumati ilan nur wa anjayna minan nirani ila daril jinan. Muhammadin ibni Abdillah mibu waladi Adnan. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Nabiyil karim raufir rahim wa ala sairi alihi tahirin wa ashabihil mukhlisin wa atba'ihil muhibbin alladzina badalu kulla nafisin wassaminin li'ila'il millati waddin. Salatan wassalaman daimain wa mutalazimain wa mutawasilain ma'ajamatil layali wal ayyam amma ba'du. Dulazail kurama ulama anal a'izah wa masyayikhan al fudola, ngersanipun para alim ulama
Oro Bapak Kiai dalah Ibu Nyai, Asatid Ustadzat, Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama, ranting beriki, baik dari jajaran Suriah maupun Tanfidiyah, dalah sedoyo banom-banomipun, wabil muqaddimat panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Musa Jailani, Bapak Kiai Mas'ud niku tok sing kula kilingan. Lintunipun boten kita sebat nami, ananging saestu kedah kita pundi kita bektosi saha kita mulyakaken. Bapak Kepala Bapak Lurah nih, Bapak Lurah Jenggot, Bapak Muhammad Fatoni, beserta staf perangkat yang barangkali berkenan hadir, yang kita hormati, panitia haflah maulid ingkang sampun dalem dugeni undanganipun, hadirin wal hadirat, para bapak, para ibu di Jamiah Hadrah wau, doyanipun hadaniyallah wa iyyakum ajmain. Alhamdulillah mejane kegeden. Niki wanita geser mriki mawon. Asale kulene cindek nih. Dadi katone seprapat. Ngejare wong sing nonton lah kae pengajian isin apa keprimen umpetan. Mriki mawon nggih. Marmer. Nggih. Karo kursine ndeglak nemen, Bu. Nggih. Ngergayake nyong kaya bocah sunat ora mari-mari. Ngergayake engko dengkeng ya. Ki mempere ya ana ganjele ngoten nggih. Alhamdulillah wa syukrulillah, dalu menika masyarakat sekitar musola Al-Falah saged nderek-nderek mengeti wiyosan dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki tanggalipun Rabiul Awal pun badhe telas nggih. Tentu panjenengan sedaya sampun kathah mengikuti pengaosan-pengaosan, baik niku pengaosan sing khusus, pengajian umum utawa pengajian sing ora umum. Wonten wingi mriki nggih Kertoharjo niku pengajian sing ora umum. Urung maghrib wong wis do antri, Bu. Niku berarti mboten umum. Lah neteng mriki kan mboten umume, ceramah wis teko wonge urung ana. Nggih. Nggih. Mudah-mudahan segala ilmu-ilmu yang telah kita serap, yang telah kita dapat dari para masyayikh, para kiai, para mubalik, betul-betul akan menjadikan hidup kita ini seimbang. Allahumma. Bab Islam itu agama yang mengajarkan keseimbangan. Wong niku kapan hidupnya seimbang, maka insya Allah dia akan sampai pada tujuan. Niki cerita riyin para rawuh.
kula nate diundang ngaji teng daerah Kidul Pak Lurah, Petung Kriyono. Desane niku jenenge Gunung Cilik. Gunung Cilik niku jebule adoh nemen. Apa maning gunung gedhe nggih. Wong Gunung Cilik mawon kula ngantos lempo. Kula dijemput mobil BMW, Bu. Bekas muat wedhus. Nggih. Kula niku mobile ya mung siji tapi gonta-ganti. Miki nembe ya mending kepenak Pak Lurah ya. Nyes-nyes. Malah tahu dijemput kula teng Petarukan niku. Saking anyare plastik jok njero durung dicopot. Dadi kula nang jero mobil krusak-krusuk kaya kucing babaran. Ji anyar. Tapi wonge mumet. Lah nyong takon, "Ji, ya mbus kaji burung, pokok bijine putih." Nek wong biyen kan ora wani nganggo biji putih nek urung mangkat. Saiki cat terbangan be bijine putih nggih, pemaning terbangane tekan jam 1. Mripate melu putih. Lah ngelih. Ji, beres yakin mobile sampean so. Asene anyes malah nyekel bathuk. Beres napa Pak, wong niki setoran kok. Nah. Jebule ndase panas nih. Nggih. Elsape mobile Elsape mriko teng Petung anyar. Kula ngejak bojo, bab rencanane nginep. Kula nek nginep mesti ngejak niku ayang beb. Nah, begitu jadi penumpangnya kula, bojo kula, kernet, supir. Berarti 4 orang ya. Begitu di tanjakan yang ekstrim, selip para rawuh, weng mboten saged munggah. Brusut maneh, tater maling weng mboten saged munggah, malah bane geseng mambu karet kobong. Bar niku akhire tiange menyerah. Endelalah para rawuh ana wong wadon-wadon bar ngarit. Mriko niku wong wadon ngarit, Bu. Teng Petung niku nek mriki mboten nggih. Teng mriki jahit nggih. Nek teng Mekah wonten arane Bani Sa'din. Bani Sa'din niku wong wadon-wadone nyambut gawene buruh sami. Tapi buruhe nusoni. Buruh napa? Nusoni. Bab wong Arab niku kapan duwe anak bayine nusonane diburohke. Jadi kapan esuk wong wadon Bani Sa'din niku do ider napa? Nah, gitu. Tapi konsumsi anak-anak bukan bapak-bapak nggih. Iku ana wong wadon Bani Sa'din arane Halimah, sinten? Halimah dari Bani Sa'din, maka dikenal Halimatus Sa'bun. Mriku mawon rin mangke teruske. Nah, ana wong wadon-wadon mulih ngarit wong 10. Wong siji nggawa karung siji berarti tambah penumpang wonge 10 karunge 10. Starter jujujusun reng ora nrimo munggah ana sing karo koki karo ajlok-ajlokan niku nggih tekan dhuwur. Nah kula oleh ilmu niku. Wau tadi ketika mobil itu kosong mboten saged munggah. Bareng penuh berat harusnya kan berat nggih. Malah saged munggah. Sebabnya napa niku? Bandulan sampean tak kon jawab Bu ora kon ndelokke nyongke ora. Nyonge isin Bu aja ndelokke terus ra. Tiwas nyong ora wedakan. Kenapa tidak bisa naik padahal ringan? Karena tidak ada mesin Elsape yang kuat, yang besar, tanpa diimbangi beban yang seimbang akan terjadi selip. Lo menungso niki nafsunya luar biasa Bu. Maka disebut apa? Kalau dalam dunia perwayangan itu jagat ageng niki menungso.
jagat alit niki langit bumi sak isine. Kalau dalam dunia pendidikan disebut makrokosmos, manusia ini alam seisinya disebut mikrokosmos. Nah, nek mobil selip umpama kudu ngrusuk paling ngrusuke ya maring jurang nggih. Tapi angger menungso kok selip ngrusuk, lah niku ngrusuke ring neraka. Naudzubillahi min dzalik. Maka ibadah itu disebut sebagai taklif. Taklif itu artinya beban. Beban itu harus ada sebagai penyeimbang. Mulane wong sing ibadah niku disebut wong mukalaf. Ngoten nggih? Nek sing ora ibadah arane wong ora baleni. Sing ibadah wong mukalaf, sing ora ibadah arane wong ora kurang banter, Pak. Sing ibadah arane wong berarti sing ora ibadah arane wong ora. Kula mboten ngarang, Pak, mukallafun au ghairu mukallafin. Ghairu mukallaf iku maknane ya ora kalap kuwi, Pak. Nggih selip. Wong sing wis biasa ngaji, biasa sholat niku umpamane ana ndangdutan kon gengsok nang ngarep mestine nggih isin nggih. Niku menjadi penyeimbang. Nah, maka sekali lagi nyongke pidato geus watak-watuk biasane ngredombeni cokan mari, Bu. Tapi nyong bingung sajentang nganti telu kaya kiye. Tapi ora ditawakke Pak Lurah. Geletak ketok nah. Nggonyongke Bu beng ya mungkin sedikit primitif dibanding sini, tapi wonge pengertian. Nggonyongke nyajeni demit nang belik piye ono pasrahe Pak Lurah. Lah kene kok nyuguh tamu geletak ketok nggih. Nggih. Badak. Yo pidato ngombene kejem. Tapi ora apa-apa lah. Senajan gambare badak wong nyateni isine obat ya diombe sehat. Timbang gambare gundul jenggoten kaya kiai tapi diombe gelangsar ya Kang. Artinya kita zaman sekarang ini ndak boleh tertipu casing, nggak boleh tertipu kemasan, nggak boleh tertipu bungkus, nggak boleh tertipu pakaian karena zamannya sudah samar, Pak. Wis angel. Bedake endi antarane barang sing apik karo barang sing ala niku angel sakniki. Nek jaman biyen, jaman kula cilik sing nganggo pici, kopiah, kupluk niku nek ora santri ya ustad kiai. Nah saiki keplek be nganggo kiyu-kiyu. Cuma ngger keplek yang picine miring asale kalah. Biyen sing nganggo baju kurung, nganggo jilbab, nganggo kudung ki ngger ora nyai fatayat muslimat. Saiki lonte be nganggo. Nyong tahu diaturi ngaji nang komplek kok kuwi kono daerah kono. Tapi nyong ora nyebutke arane moh bukan sampean merono. Kuwi jilbaban kabeh. Tapi nyong ora nganyang bukan salah sih. Ngoti was mesameh nyong ngomong, "Mbak, sampean lonte kok ya tampek kan nyong." Islam mengajarkan keseimbangan. Wabtaghi fima atakallahu darul akhirata wala tansa nasibaka minad dunya. Carilah, kejarlah apa yang akan kamu dapatkan di akhirat. Jangan lupakan bagian kita di dunia. Jadi targetnya akhirat, Pak. Ini misi yang dibawa oleh Nabi. Mogakno Nabi niku nun sewu para rawuh. Teng ayat dipun sebut azizun alaihi ma anittum. Berat sekali bagi Nabi. Hati Nabi merasa sesak, merasa berat ketika apa? Kita di dalam hidupnya itu tidak seimbang. Saiki kan malah jare nang dawuh niku napa? Wong saiki yuhibunad dunya wa yang saunal uqba.
Saiki wong akeh sing do seneng dunya tapi lali karo akhirat. Nek masalah dunya nyambut gawe wani mobat, mosak, nibo, awan, bola, nibo, esuk, alor, mlebu, riwa, alah kowe penak gare neruske. Nyong ra sing ukara mumet ndase. Nyambut gawe mangkat wengi mulih, wengi ora tau weruh matine lampu para rawuh. Kuwi urusan dunya, padahal dunya niku ora suwe umure para rawuh. Malah ana sing ngomong jare kiamat ki wis parek para rawuh. Halo? Kayak mbok pengajian aja meden-medeni sih Pak, pengajian kok meden-medeni. Lah wong di weden-wedeni be pada ora kiamat wis parek. Nggih napa mboten? Jangan saged ngrasake. Para rawuh, kula lahir tahun 1971 Pak Lurah. Sakniki 2025. Berarti saiki umure nyong 17 nggih. Niku kula sekolah SD, kula niku sekolah SD mlebet lahir 71 masuk 79. Asale mbiyen ki daftar sekolah kudu koki Pak. Mbah nek yang rene mesti ngertos nggih. Kudu kaya niki. Loh, ing mongko kula niku tangane cendhek, ndase gedhe. Untung ora hidrosipalus, Kang. Sehingga ketika begini ini ora nyandak. Ditampa wis gedhe. Nah, niku masuk SD, simakku ya pinter nemen Bu. Nek nukoke klambi nggo gawe bodo ki nukoke abang putih. Munine sisan nggo gawe sekol. Kuwi wong biyen kok kuwi mbane cas iki ora ana. Dadi mangkat salaman bodo kaya upacara bendera. Nek wong biyen kuwi nyong umur 3 tahun nukoke klambi gawe umur 6 tahun. Dong 3 tahun nggo kaya weden sawah. 6 tahun wis bedah ora ana nggone oleh Bu ya. Niku kula kali guru-gurune niku kapan jam 8 niku kondo metu njaba Pak, karing berjemur. Jare sinar matahari pagi itu mengandung vitamin salah banter yuk. Vitamin Z Bu. Vitamin D. Vitamin apa? Bisa mencegah penyakit rakitis, penyakit tulang. Rasane semriwing anget Pak. Sakniki jam 8 jenengan medal teng jaba panas napa benter? Kenapa? Karena lapisan ozon yang menyelimuti atmosfer bumi ini sudah bocor. Loh, akibatnya suhu di bumi semakin terjadilah yang namanya global warming, pemanasan global. Saya baca miturut ilmuwan NASA Pak, ketika nanti suhu di bumi semakin panas dan es di kutub mencair, kuwi tahun 2035. Iki berarti 10 tahun maning tani bae ya. Moga-moga sampean menangi. Engko bakale banyu segara ke airnya akan naik debitnya 35 meter Pak. Lho nek banyu selamaran munggah 35 meter dhuwure, jenggot dadi apa? Halo? Wadah iwak nggih. Gonyong ya mending gunung aman. Engko sampean boyong mriko. Tapi kuwi ta jare ahli nyatane kiamat 2012 ya ora sida tekan nyah mene ya. Memang begitu Pak, punten nun sewu. Sakniki tiang mriki sing gadah motor tiang pinten? Semua punya nggih? Motor gadah sedaya nggih, roda 2 nggih. Wong Gonyong ke kabupaten kan ana mereke omah. Ana stempele Ndogasin Pak Lurah. Kami keluarga miskin. Kuwi kabupaten kok kuwi Pak Lurah. Kuwi be motore 4. Iya, padahal ana stempele. Kaya Ndogasin kuwi mau. Tapi motore. Nah, berarti kalau satu kelurahan jenggot kira-kira berapa Pak Lurah? 4.000? Motor kendaraan roda 2.
Ada 4.000 lah, ya 4.000. 4.000. Berarti nak sak kecamatan Buaran isi roda 2, urung sak kabupaten Pekalongan, sak kota Pekalongan, roda 2-nya berapa ribu? Belum roda 4, belum bis, truk. Itu semua berbahan bakar minyak yang berbasis fosil, Pak. Butuh jutaan ribuan tahun untuk prosesnya. Sementara energi terbarukan belum populer, Pak. Mobil listrik akeh sing jeblok, Pak. Nah, otomatis saben dina, Pak, minyak bumi sing nang jero bumi niku dibor toke menjobo untuk membakar mesin ilang. Berapa juta barel saben dina sak donya dikeruk toke njaba nggo gawe membakar mesin. Otomatis jero bumine gro. Jen ngomong gro mek kaya ngangel nemen. Jero bumine gro. Itu baru minyaknya. Sekarang semua dieksploit besar-besaran, Pak. Timah, tembaga, nikel, emas, batu bara, boksit, mangan, ora mangan. Ngele. Wong saiki gunung iso pindah, Pak. Gunung Dek Talun pindah maring Kajangan kok. Akhirnya terjadi ketidakstabilan perputaran bumi. Jenengan tahu nonton Tong Setan ben zaman nom Bu teng pasar malam nggih. Tong niku kemiringannya 180 derajat. Munggah medun selamat. Kok ora tiba ya wong miringe kaya kuwi mubeng tok. Sebabe napa? Kecepatannya seimbang, stabil. Jajal isi direm glek mesti gigal, Pak. Nggih mboten. Lah, bumi ini kecepatannya sudah tidak stabil, Pak. Kromis dikeruk-keruk karo menung. So, iki sing dimaksud dhaharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidin nas. Ngono, Pak, pertahanke nemen-nemen dunya wong tetep umure niku ora suwe. Mula sing paling penting kula jenengan pados sangune akhirat ming aja lali dunya. Allahumma. Soal mangan ya sing penting esuk sarapan. Sore nyoreng, engko awan mangan beduk, kok wis gampang. Nggih, wong kula saniki mangan ora jejel-jejel ke ora mlebu kok. Oh sami nggih. Mbu saiki kula iwak-iwakan wis ora doyan. Apa dok? Arane nyong tiru kene. Nggih. Jare Kanjeng Nabi saniki kata wong sing yuhibbunad dura, teks lain yuhibbunal kusur wayang saunal kubur. Akeh wong sing do seneng karo omah apik-apik, gedhong sing apik-apik, lali karo kubur. Sampai nggonyo ngono, Pak. Nggawe omah apik sampai utang-utang. Omah dadi ora wani turu nang omah, Pak. Turune nang ngedamboran. Asale kapan katon nang omah sing nagih pirang. Ya Allah, nang omah dhewe trataban. Wong bangun omah ya Allah, paling dinggoni sedelok. Milih material pe kudu sing istimewa. Wah, keramik yo kudu sing pokoke sing top sing sesuai, ngoten nggih. Wong kan kaya niku, wong wadon milih klambi, wah sak pasar diunyel-unyel kabeh. Cara tukune online taltul ora entek-entek kuwi. Milih terus. Kuwi dienggo sedelo nang donya. Wong niku pancen nggo hadzu nafsi, nggo bagian awake dhewe niku temenanan. Tapi gue bagiannya Allah ora pati nemen-nemen. Iki contoh lah ibu-ibu ke apa? Paling blonjo janganan esuk-esuk piye ya? Cok blonjo nggih. Milih napa mboten jenengan? Sing aran bayem diwenyet Pak nganti remek. Saku sepindang kolak ya bodol lah. Tiang mriki nggih ngoten niku. Oh, berarti wong gonyong tiru kene, Pak. Milih panganan
bahan panganan janganan paling dipangan mlebu sedelupe diwenyet nganti remek kabeh wah. Nggih ya. Tapi giliran sing nggo akhirat, ya Allah. Ana sumbangan langgar pe padha bae milih, tapi dudu milih sing paling apik. Milih sing paling ora. Nek perlu sing 2000-an tugel. Malah nemune sing kae ireng kae 500 tepak kerokan. Kelenting kere-kere pas ngantuk mencolot bedak inding. Itu artinya kita itu tidak seimbang. Maka wonten sing ngutip Ihya nggih. Imam Ghazali niku dawuh ngeten. Akhlak niki teng bab Ajaibul Qulub. Maka jenengan padosi piyambak. Hayatun fil qalbi rasikhatan. Akhlak niku sikap, tingkah sing tumancep nanggone jero ati. Anha tasdurul af'al bisuhulatin wa yusrin bila hajatin ila fikrin wa rawayatin. Daripada asing nangati niku wau keluar af'al, aktivitas, penggawe, ucapan, perbuatan, karya dan lain sebagainya. Lek metu bisuhulatin dengan mudah, wa yusrin gampang, bila hajatin tanpa membutuhkan, ila fikrin marang pemikiran, warawayatin lan tanpa membutuhkan pertimbangan. Mungkin kalau sekarang akhlak itu tepatnya respon spontan yang positif. Mung karek metune, nek metune api arane akhlakul kari, nek metune Allah arane akhlakul madmumah, akhlak tercela. Contoh ana adzan be wong Islam sing krungu respone dhewe-dhewe to nggih. Hayya 'alas shalah langsung mangkat ring warung. Mbung bocah iki aneh Pak Lurah. Jam 3 bengi HP muni getar tok krungu adzan banter ora. Mriki nggih sami. Oh nak gonyong ora Bu. Gonyong ku hebat 5 waktu mulai asar, maghrib, isya, subuh, beduk mesti nang masjid. Nun. Oh, mriki sami. Beduke. Oh lah wonge. Kowe tarane wis orang kono ora. Orang kota ora. Ora sing gedhe ora sing tuwa ora sing wis rata Pak. Ini artinya kita belum seimbang. Maaf kadang-kadang bapak-bapak ya wayah luhur wis ana adzan nganggo jawan semprot minyak wangi nganggo pici bahkan nganggo serban arep jangkah nang lawang arep ring langgar HP-ne muni tuling Assalamualaikum salam Kang nang omah ora nang wis beneran ki nyong arep maring nggone sampean arep ngeterke sing 10 juta ki ngerbong kene Bu Pak mandek ngenteni 10 juta apa terus kering langgar Nun aring langgar pret. Yo konyong Pak Sinau ngene nan. Oh hebat temen kok kowe ya. Mimik. Alhamdulillah. Badak kok ya seger apa ya. Nggih. Jadi kita harus seimbang Bu. Wong nang dunya niku sekali lagi ora suwe. Qala kam labithum fil ardi adada sinin. Sepi. Wong kene aneh. Ayat meneng sepi. Allah kan aneh ya. Mbok kayak ulangan ngendi Pak Kiai? Qala kam labithum fil ardi adada sinin. Qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'alil 'adin. Oh tindarani aneh ha. Qala in labithum illa qalila.
kelalen terusane. Masih ya. Terus ke apa bumu? Terus ke apa? Qalila ya. Sik. Qala illa bithum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Qala dawuh sapa Gusti Allah sok nang kono. Kam labithum fil ardi adadas sinin. Kowe benang dunya urip pirang taun. Besok nyong sampean jawab kompak. Qalu labithna yauman au ba'da yaumin Gusti kita teng jenggot enjrebeng napa ya? Inyong nang jenggot sedina utawa setengah dina. Ki punten nyong mboten asli wong kene, Pak. Wong mriko nggih. Banyumas, tapi ya biasa beda biasa nggih. Biasa wong kula teng Mekah niku ya ana wong dorong-dorong, nyong takon ishada niki napa? Mereka jawab arobah. Barang dunguni grobak, Pak. Wong Arab munine napa? Arobah. Wong wayangan ngarani songkro. Wong jrebeng jengkeng. Mriki napa nembungene? Grobak beda-beda tapi tukaran apa mboten niku? Mboten. Ki sing nom-nom nggih Mahmud. Men Mbak angger cukur men Madanayu cukure mari ngendi cukure? Salon nggih. Rebonding, smoothing, jengking barang ya. Ki sing ireng jogrok metu suarane jenenge napa niki? Salon. Oh, berarti sampean ngger cukur ndase mono merot mono. Ya kita lah, yo maaf Pak wong beda-beda yo maaf ngoten nggih. Wong nyatane sampean mbek kudunge ora padha kaya ana abang, kuning, kredit, utang, kontak. Ora, wong kene ora ndutang nek kredit wonten nggih. Kathah. Bang Tongol. Oh, berarti wong nyong tularan sing kene Pak Lurah. Sing maneh-maneh to. Maneh-maneh Tongol. Besok nang kana nyong sampean jawab kompak Gusti kula teng dunya niku uripe angger ora sedina ya setengah dina. Lah padahal kan kula bakal 90 tahun. Allahumma amine kaya ora niat kae. Sentimen apa keprimen? Sampean 100 tahun. Tapi malah kesuwen malah cokan angel ya. Wis kaya sarung kabel kecemplung liun malah angel. Ya terserah Gusti Allah mawon nggih. Nggih sing penting sehat, manfaat ngoten nggih. Bu. Tapi temenan Bu, sampean yakin mawon. Pokoke ya arep lar arep ngletak anggere isiana nyawane mesti ana rezekine. Mesti niku. Asal isiana nyawane. Nyatane ngletak nang rumah sakit malah sing tilik pirang-pirang. Nggih napa mboten? Dong nang omah sehat nono sing tilik. Bareng nang rumah sakit sing tilik telung kampung. Malah ana Pak Lurah. Wong nang rumah sakit wis 10 dina wis mari kon mulih ora gelem. Dokternya sampai bingung. Mbak lah sampean wis mari wegah mulih pripun? Anu Pak Dokter. Anu apa? Anu sing tilik dereng kathah. Mulih di rumah sakit tuku motor. Kayarane lorong gawe mau gawe bisnis niku mboten kena nggih. Sampeyan tilik misane ninggali nggih. Anak 5 Bu. Dong wong tuane sehat ora ana sing tawablas. Bareng wong tuane mriyang, "Mak, ngomong Mak, pengin apa Mak?" "Pir apa Mak?" "Pir Mak sing mendat-mendat dadi melas ge wong kaya iki." Mangan buah pir kudu ngenteni lara tipes Mak. Apa ora ngenes kowe. "Mak, gule apa ngomong gule Mak, sate Mak." "Wingi ora kaiki, nyah mene ribut kowe." Oke ya, ana ya wong kaya niku ya. Is aja muni akeh ra. Ana akeh. Akeh kan bahasa Indiane berarti sak porete. Sallu ala Nabi Muhammad. Besok kompak. Qalu labithna yauman aw ba'da yaumin fas'alil adin.
Gusti kula teng donya niku ora sedina tawa setengah dina. Asale ngene, Pak. Wong nang donya nikmat seneng kaya ngapa atau susah kaya ngapa, begitu di hadapan pada haulil kiamah, dahsyatnya hari kiamat. Nur, nggih pripun? Kowe mbok pidatone ora usah ngeden-ngeden pok sirah. Paling wong pirang moto pe. Ngoti was kowe ngeden-ngeden kepentut apa ora wirang jajal. Ya. Isi tit kan isin ya. Ya walaupun tutke suarane macem-macem, Mbah. Ana tit, ana tot, ana brot, tergantung ukuran bokong. Ngger wong melarat ngentut munine apes. Ngentute kere ki. Isine bangsane ampas tahu karo kluban-kluban sih. Langgar wong sugih ya mantep entute, munine kaya kiye. Tuwi. Allahumma semoga-moga sugih kabeh. Lah sugih kabeh ana sing kuli Pak malah angel. Arane ta ora seimbang, bojong pidatone judule seimbang kok. Iya. Halo, dong guyu ki nggo pempres ora yuk? Mengko ngembes ah. Jane ya sangu kaya kowe. Ya roti tawar ya kena. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing susah nang dunya ya kelalen, sing seneng nang dunya ya kelal. Sebab weruh nang kono kaya ngopo hebate, dahsyate. Mulane Pak, wong niku angger mati ora kabeh, tapi sing akeh niku rata-rata pada njaluk mulih nang dunya. Sampeyan ngandel mboten? Ngandel mboten? Ngandel mboten? Ki mecicil kaya mamang napa pripun? Halo, aja jengkel ayo ki pancen gayane nyong kaya ki. Salah Rika ngundang wong bodol kaya ki ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Dadi wong niku wis mati bleng nang alam, mulai alam kubur sak teruse niku do nangis-nangis bagian besar njaluk mulih. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal solihan inna muqinun. Kiang jam 12 ra dobleh lambene nyong yuk. Ora kita njajal nyong pengen ngetes. Sampai nanggar tekan jam 12 tahan mboten iki? Tahan? Tahan temenan? Oh jebule wong tahanan kabeh, Pak. Ora Bu, dong bayaran nyong ngarep ceramah orang golek duit Bu yakin. Ora ilok. Mulane nyong ngger pidato ya kapan weni kursi ya njagong. Terus nyong ngger kursi mau sing empuk, Pak. Pak Lurah nyong senenge kursi sing atos. Asale batire nyong pada njagong kursi empuk pada wegah gentenan. Mulane nyong senenge sing atos kaya iki dadi gelis medun kaya kowe. Ya mulane kene ora usah nganggo kursi Bu ya. Praktis bae bener ya. Nglemprak tur mburi awas kelabang, Mbah. Ngomor-ngomor jepah. Mimik. Waduh mulai kembung iki. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, sebab Nabi menika dipun utus dan inti risalah niku ada dua, Pak. Yang pertama tauhid, yang kedua akhlak. Jadi bagaimana kita mengesahkan Allah niku inti risalah yang pertama. Yang kedua adalah akhlak. Akhlak itu yo termasuk akhlak marang Gusti Allah, akhlak marang wong tuwa. Kadang ono anak yo ngaji tapi wari wong tua ora duwe akhlak ya. Nyong sering melas wong tua anak sampai 5 ya Allah, dong isi cilik gendong asasah karo gendong karo ban-ban yo Bu ya. Bener mboten? Nggih ya. Nggo nyong ki matun be karo ban-ban Bu. Iya karo ya Allah, melas endah urung metenge nyong orang kreken kuwi. Wong anakku ke nomor 2 metune jabang bayi 4 kilo rong on. Jumbo ya Allah. Jam 2 bengi malam Jumat kliwon kula wangsul pengajian saking Pemalang. Kan mah bojo wis bededeng-bededeng. Ya Allah,
Ya Mas. Ndase bayi metu separo instrumen tek, Pak. Mulai sirahe pingket. Tapi tulung Mbak, kowe sing metang-metang tulung nek babaran aja muni tobat ya. Babar tobat Mas, tobat. Tobat. Tobat anake 8. Wis, Pak ora Pak sakarepku lambe-lambeku lah. Ora sah protes. Wis kok kebe karo turu ya. Oke, anu kok wis pegel ora beni ganjel blas. Apa ke? Terbang ya kena jane. Ya Allah. Wis kaya kue bareng dadi bocah gede, anak sampai 5, ngopeni wong tua siji be wong tua kepiran nggih mboten wonten nggih. Melu anak nomor loro ribut di sini. Mantune soalnya ngomong harus nonang. Mas kita mumpung lega nyong arep ngomong karo Rika. Ana apa? Apa si make sampean arep nang kene terus? Lah keprimen? Nyong ora kuat Mas ngadepi, cerewet nemen. Ngungkuli radio bodol. Lah terus nyong kon keprimen? Ya ngomong, Kakang ana Diana gentenan aja ning kene terus. Kowe to ora ngrasakna esuk mangkat sore muli. Nyong ngatani anakmu bisa angel tambah si makmu nang kene cerewet nemen. Ari orang kakange wong desa kan udah ngekang ya. Arane wasra. Kang Sra. Iya arane wasra dadine Kang. Iya pokoke sak uni-uniku ki ora sah protes yo. Kang Sra. Apa di biyunge nang gonyong wis setengah wulan gantian nggon Rika Kang wong sampean sing oleh tanah pinggir gili. Dadine nguni-uni, Pak. Melu anak barep ribut, pol-polane melu anak bontot. Nembe seminggu cek coklat wong tuake ki, tua-tuake nyontai sinom. 17. Kuwi penyakite 5B. Budeg, buyuten, beser, bingung, blawur. Wong tuake kuwi, Pak. Iya, kelalen yo. Asli kuwi bener Bu yakin. Koncoku arep mangkat kaji. Ngopeni simak wis pikun, angel katanane. Ringgo nyong arep titipke panti jompo nyemoni ojo. Lah trawasi, Pak. Nek esuk-esuk iso kowolan tumpuk nang kompor gas dicus, Pak. Yo geger. Yo maklum kabel wis do pedhot. Terus engko kebyek mari nggone tanggane. Ora nyelangke kendil wajan geger. Ju kendile nyong ju kendile. Takon Mbah Gasik wis tekan kene. Iya. Wis sarapan apa urung? Boro-boro sarapan, wedang be ora ana. Anak mantu do picek kabeh. Padahal esuk-esuk mantune kan sekolah bareng bojone nyong. Mbah niki sarapane rong tum. Ki wedange urung pingin. Nang gone tanggane ngomongnya primen. Anak mantu picek kabeh. Yo maklum wong kabel wis pedhot. Kuwi ngono yo tetep dihormati bojo digeweng. Mak, mulih, Mak. Yo mulih. Muni apa cangkemmu? Muni apa? Picek kabeh tak lakban cangkemmu, Mak. Ora kena. Wong tuh yo tetep wong. Nyatane kabel wis pedhot yo. Arep ring WC HIV, Pak. Hasrat ingin vivis. Wis pokoke sakarepku kowe rasa protes kan. Wong saiki zamane singkatan kabeh kan. Nggonyong kepala desa singkatane Kades, sekretaris desa Sekdes, lebih desa Ledes. Singkatan kabeh. Iya ya, ora awet mau. Kowe ngomong carry yuk. Ya, wong kebelet ki aja dipaido. Aku tau pengajian nang Brebes ya Allah. Nang dalan iso mau HIV. Ora tahan Pak Lurah. Lurah rest area sak win-win. Akhirnya metu. Nemu pom bensin, begitu tak buka ya Allah, breng mambune pesing. Wis pesing,
banyune asat lawange ora ana cengkale. Akhirnya yang timbang dadi penyakit, akhirnya kok Spiderman. Dadi siji nyekeli ngonoan, siji njagoni lawang, mbok kanane sing mlebu. Crit. Kuwi 2000 yu tetep. Nrimo kok iki Spiderman ayo ki crit 2000 njajal. Ya aran wong kok belet ki ya ana, Pak. Sallu ala Nabi Muhammad. Jagong maning be ya. Arep aring kolah kebelet. Kecrek nang keramik simbah kuwi mau. Mantune wadon, ya Allah pidatone hebat. Mas, weruh apa matamu? Ya Allah Mas, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pesing kabeh Mas, ya Allah, ya Allah, ya Mas. Ya Allah Mas, Mas istighfar Mas, istighfar. Ya Allah ngatani simakmu iso aku jel pengene mati bae Mas. Aku pin gawe omah lampu utang-utang karo tangga karo bolo. Meh dadi simakmu nang kene pesing kabeh. Pokoke koki Mas, ultimatum Mas. Angger simakmu nang kene, aku sing lunga. Oh, pake wong lanang wene pilihan kowe kira-kira milih ndi? Bojo apa wong tuwa? Bojo apa wong tuwa? Pret pret pret. Pin weruh wonge nyong. Wah, sing akeh ya mesti milih, Bu. Omong tuane melu dibentak-bentak, "Mak, krungu apa ora mak kupinge, Mak?" Ya mulane nyong bola-bali ngomong, "Mak, angger wis arep nguyuh gagian mlayu, Mak, men aja nang keramik." Ya Allah nang lo boro-boro mlayu mlaku be angel. Dempis nang pojok dibentak-bentak anak, dibentak-bentak mantu. Kira-kira sakit mboten atine niku? Ya sakitnya tuh di sini. Dempis ya Allah. Ngerbembes air mata berdere membasahi pipi. Putune teko, "Mbah, sarapan, Mbah." Ora ngelih, lho padahal yo ngelih asline, mung kalah karo loro ah. Amen bayangke bentak-bentak mantu njajal. Yuk kita bayangke. Iya. Jam 11 urung madang, anaknya teko. "Mak, madang, Mak. Kori kamriyang, Mak." Dul. Arane si Dul dean. Aku terke mulih wae itu aku mong nang kene Dul. Aku ora kuat atiku lara dibentak-bentak kowe karo bojomu. Kowe paling bisa kowe karo wong tuwa wis bentak-bentak ya Allah lara ati aku terke mulih wae. Mbu bodol muru aku mahku dhewe. Pen aku karepe ora terserah nyong mulih bae mo. Halo? Ki ngrungu apa turu? Ganeng meneng kabeh. Ya Allah Pak Bu, ja'a rajulun min Qadha'ah ila Rasulillah. Datang seorang laki-laki dari Bani Qadhah kepada Rasulullah. Faqala matur ya Rasul, in sholaitu, kalau saya sholat, saya haji, saya puasa, saya baca Quran, bagaimana kelak kalau saya mati? Kata Nabi, immuta ala hada, kalau kamu mati dalam keadaan begini, sholat, ngaji, puasa, dakhaltal jannah man nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasso. Sarate ora duraka marang wong bocah wadon saiki ya Allah paling-paling mlaku bareng karo simake nang ngedam ana bocah lanang isi gitaran kendo kenceng pe ya iso simake singkir-singkirke Pak Lurah simak mburi apian ana mburi apian jelai ana ora cah wadon kok kowe ana oh wong gonyong tiru kene rekene ya ya Allah nangis Pak wong tuane kaya ngoten ki ya. Tapi Pak Lurah iki tak critake udah wadon jenggot tudu wong Korea Utara. Wadon jenggot tak solihah kabeh. Allahumma amin sing banter Bu tapi mikir. Nah amin tok nyong iso. Oke contoh wong jenggot ke. Muga-muga dadi donga nggih. Wulan poso. Winginane kera.
Sore-sore isi masak bareng lanang wadon. Sing wadon ngomong, "Aa, si lanang jam iya ii." Nek aa layake ii entian ya. Iya, kowe angel maning Kang. Putra putri yo aa ii kok kowe ra. Sakarepku wis pokoke lambe-lambeku kok. Aa, wis gak. Yo pe wong mesra kan ana-ana wae yo. Nggonku ki ana yo nyokelingan Pak Kaji. Wonge tekan sepuh mesrane por. Tokoh ngono. Kapan bar subuh jalan-jalan gandengan karo Simbah Putri. Ustad, monggo, nggih monggo Mbah Kaji. Kuwi tau bengi-bengi Pak Lurah. Gaya ki manula gaya. Jajan sego goreng. Mbak, nasi goreng 1, sendoknya 2. Pesen gorengnya sego goreng sak porsi, sendoke loro. Bareng wis dadi sing Mbah Putrine dahar, Mbah Kakunge nyawang, menteleng disawang wajahe. Soale nang atine Mbah Kakung menene kowe iki, coke iki. Ini yang dulu cantik jelita, sekarang porak-poranda. Coke kok kowe coke. Lah pelayane kan iskal ya takon. Mbah Kakung kok mboten nderek dahar? Itu sendoknya ada 2. Iya, sendoknya 2. Giginya gantian loh. Untupe gentenan, Kang. Nek sampeyan kok anak nembe loro disenggol ora salah nyaknyuk apian. Gomrene duit maneh. Shallu ala Nabi Muhammad. Mas, apa di apa sampean kecemas duwe wong tua kari siji dhewean nang kono ngisor ngepring jrebeng. Lah, nang apa? Jak mrene Mas. Aku ora penak karo kowe iki. Mas, mamula nyong ana duwe wong tua iki ana ning telongso. Jak mrene Mas kae ngarep ana kamar kosong kok dinggoni engko buka sahur bareng karo nyong karo mantu karo putu rame Mas jak mrene. Aki wong wadon kene Pak. Allahumma amin sing banter nggih. Mangkat. Waalaikum. Salam. Mak. Kowe dul. Sehat, Mak? Ya kaya ki bocah do waras. Waras, Mak. Lah ji apa, Mak? Lah kiye oseng-oseng kangkung. Sahure keprimen, Mak? Ya engko nggerkeyeng ya tak ngeti orang paling cangkem siji ngono. Nek wong to kaya kowe munine ya. Lah kowe Mak nyong meneke Mak ya timbang sampean upluk kaya kowe. Men aja repot sampean mari nggone nyong bae kae mengko ngarep ana kamar kosong nggone sampean, buka sahur bareng putu bareng mantu rame Mak. Ora jawab, Pak. Nangis. Ya Allah, dulat atiku kaya diris-iris rasane bombong atiku arane ana tuase kowe tak pondoke suwe saiki dadi wong sugih. Apa be kelakon. Tapi nyong nang kene wae aja nang nggonmu. Timbang dadi masalahku wegah. Lah nang apa Mah? Kok kidul wong rumah take duit sing ngurusi wong wadon. Bener ya Pak ya? Panganan sing ngopeni wong. Kowe nek ikhlas dul, lah engko bojomu premen aku moh nek dadi masalah. Mak, ki nyong mrene iki sing kongkon bojoku. Lah kok tumben dul bojomu waras. Yo kan ceritane kaya gema kedong rajaban nang musola Al-Falake ngundang Pak Nur Hadi. Kuwi cerita kaya niku bojoku ngunjungi krungu Mak. Lah kowe tobat Mak. Allahumma. Emang enak. Wis 11:30 Pak. Wis sak jam setengah kok wis. Tutup kapan-kapan maning ya. Tapi nyong seneng Pak Lurah. Wong kene kompak kabeh. Buktine kompak do ndeloke nyong kabeh sih. Nggih ngoten, ayo nek terus ora ana rampunge, Pak. Nyong saya cangkeme, Pak. Lah, bar magrib rutinan nembe jemput kula si Mas Jalalen. Langsung jemput mriki, ya cangkeme lempoh. Kowe tak kari ngrungke kepenak ya. Nyong yen doble. Mun ngoten yen pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.